Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare, pripun kabaripun? Alhamdulillah sae nggih. Saniki Miss ajeng nerangke bab warnane parian. Sami-sami mirengke nggih. Saderengipun diwiwiti, sareng-sareng maca basmalah yuk. Bismillahirrohmanirrohim. Parian yaiku unen-unen rong gatra nganggo etungan lan purwakanthi. Gatra kapisan minangka Purwaka, dene gatra kapindho ngemu karepe. Artinya, parian itu adalah sebuah kalimat dua baris yang menggunakan hitungan atau biasa kita sebut dengan suku kata. Baris pertamanya adalah sandangan, sedangkan baris kedua adalah artinya. Tibaning swara ing pungkasane pedhotan ing gatra kapisan padha karo swara ing pungkasane pedhotan kapindho. Kena ditembungke pungkasane pedhotan gatra kapisan karo kapindho mawa purwakanthi swara. Artinya, huruf vokal atau suara yang berada di akhir kata sebelum atau sesudah tanda koma kalimat pada baris pertama sama dengan huruf vokal atau suara di akhir kata sebelum atau sesudah tanda koma. Tulodo, abang-abang ora legi, tiwas magang ora dadi. Tembung magang karo abang kuwi tunggal swara, yaiku ang. Legi tunggal swara karo dadi, yaiku padha duwe swara i ing pungkasane gatra. Artinya, sebagai contoh, abang-abang ora legi, tiwas magang ora dadi. Kata magang dan abang merupakan satu suara, yaitu ang. Kemudian legi satu huruf vokal atau suara dengan dadi, yaitu i. Warnane parian atau macam-macam parian, yaitu parian pedhotan papat-papat atau parian dengan suku kata 4-4. Contohnya, kembang melati. Kembang melati memiliki 4 suku kata. Bang kenangan juga memiliki 4 suku kata. Bawahnya, jerbasuki juga memiliki 4 suku kata. Mowo beyo juga memiliki 4 suku kata. Untuk contoh yang selanjutnya, kalian coba sendiri ya. Warnane parian sing kaping kalih utawa macam-macam parikan yang kedua adalah parian pedhotan papat wolu atau parian dengan suku kata 4 dan 8. Contohnya, kembang aren. Kembang aren memiliki 4 suku kata. Semebar tepining kalen. Semebar tepining kalen memiliki 8 suku kata. Bawahnya, ojo dahwen. Ojo dahwen memiliki 4 suku kata. Yen kowe kepengin kajen. Yen kowe kepengin kajen memiliki 8 suku kata. Warnane parian sing terakhir yaiku parian pedhotan wolu-wolu atau parian dengan suku kata 8 dan 8. Contohnya, jangan kacang karo koro. Itu memiliki 8 suku kata. Kaduk uyah kurang gula
kado uyah kurang gulo juga memiliki 8 suku kata. Bawahnya pomo-pomo poro mudo memiliki 8 suku kata. Ojo wedi mring rekoso. Ojo wedi mring rekoso juga memiliki 8 suku kata. Cekap semonten anggenipun Miss nerangake babagan wernane parian. Lari-lari saged sinau ing buku basa Jawa lan saged tanglet kalih gurunipun piyambak-piyambak. Saking Miss Elina cekap semonten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.